Mboten dijawab mboten napa-napa. Tapi umpami dijawab tasih pikantuk fadilah, tasih pikantuk fadilah. Niku nek kita ten hadur ten kene dalem mboten ten pundi-pundi. Tapi nek ten lunga ten perjalanan kan mboten saged krungu kanthi komplit. Nggih. Sing pas wae liwat teko kene krungu Allahu Akbar iki. Wah, tutuk rono krungu asyhadu alla sing teko kono. Untuk kono ji Allahu Akbar bali gak karo-karuan. Makanya urutannya tidak beraturan untuk itu karena kita dalam perjalanan maka mboten wajib dijawab. Nah, nek sing teko HP, nek teko HP kan kadang enten sing alarme ngangge adzan. Nah, enten alarme napa-napa ngangge adzan. Niku mboten wajib dijawab. Mboten wajib. Karena sing wajib dijawab iku sing wong adzan mukallaf. Real time. Jadi orang yang waktu itu ada. Dan HP ini bukan rekaman. Sami kados ten TV. Ten TV itu yo ono sing ada, tapi adane nek kita enten tiyang uluk salam, kita kan wajib jawab waalaikumsalam ngoten iki. Assalamualaikum wajib jawab. Niku nek sing salam wong sing real time sing langsung ketika niku napa ten HP, napa ten sowan ten dalem niku wajib dijawab. Tapi nek umpami enten manut terus dilatih muni salam nek enek tamu niku mboten wajib dijawab. Mergo mboten mukallaf. Utawa enek bel sing rekaman niku mboten rekaman tikror berulang-ulang mboten. Oh niku ada kali koma. Terus ten lebeti salat enten kesunahan napa niku hayat kali abad kolong pun mantul. Lah sakniki kesunahan sakbadane salat. Kesunatan sakbadane salat niku sakjane sampun diwiwiti ba'da tahiyat akhir tapi saderenge salam. Ba'da tahiyat akhir innaka hamidum majid saderenge salam niku Kanjeng Nabi ngijazahaken ten beberapa sahabat niku kan tidak boleh mendahului imam dalam dua rukun mutlak mboten angsal niku. Nggih niku mboten angsal ndisi takbiratul ihram Allahu Akbar pertama niku kalih mboten angsal ndisi salam. Maka kita sebagai makmum kudu yakin saestu nek salam kita niku memang sakbare salame imam. Nek umpami kok kita kaya krungu salam terus jenengan salam mriki ternyata durung salam, kudu balik. Posisi rampung. Mungkin rada sepun napa wacanane rada suwi. Maka timbang ngenteni meneng niku maos donga sing saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngijazahaken donga niku macem-macem. Ten gene Sayyidina Abu Bakar niku Kanjeng Nabi maringi donga Allahumma inni dzalamtu nafsi dzulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli fa innahu la yaghfiru wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu wa ma anta a'lamu bihi minni innaka antal alimul hakim. Nek sing umume kita ten umum ini insyaallah sebagian jenengan pun apal insyaallah. Niku kengken maos ta'awud. Kengken maos donga ta'awud. Saking 8 perkara. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Wa a'udzubika minal jubni wal bukhl. Wa a'udzubika min dhala'ati daini wa qahrir. Kaya donga istighfar kali Sayyidina Umar niku. Donga nyuwun di sepura Allah. Dosa-dosane ben disepura Allah. Ya Allah, kula nyuwun ngapunten, nyuwun ngapura panjenengan.
Kula sampun nganiaya awak dhewe kula kelawan nganiaya ingkang ageng. Kelawan nganiaya ingkang kathah. Mugi jenengan ngapura mergi mboten enten sing saged ngapura kejaba panjenengan. Niku dungane Abu Bakar. Kok benjing enten dosa jenengan sepuro saiki ngoten. Pingine Sayyidina Umar ngoten. Jenengan ngapura dosa kula sing kula rahasiakaken. Sing wong liya gak ero. Jenengan ngapura dosa kula sing kula ketokno wong liya ero. Tur jenengan sepura dosa kula sing dosa niki mboten enten sing seperat kejaba namung panjenengan. Kula mawon mboten krasa nek iki dosa. Jenengan nek ngertos niki dosa, jenengan ngapura mawon. Mergo mboten enten sing saged ngapura kejaba panjenengan. Mergo jenengan ingkang maha mudaneni tur maha wicaksana. Niku Sayyidina Umar. Nek sing umume kita wau ta'awud wau njaluk perlindungan ten Allah saking 8 perkara. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan panjenengan saking susah lan gelisah. Piye ya? Niku sing pun keliwat digetuni. Niku muga-muga dilindungi Allah. Tur perkara sing durung kedaden ku hazan. Engko aku meneh anakku ya apa, meneh uripku piye, meneh anak putuku piye, meneh omahku piye, meneh sing gurung kedaden niku wong ya kadang sok susah. Lah niku nyuwun perlindungan ten Allah. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ya Allah jenengan tulungi kula, jenengan lindungi kula saking penyakit lemah lan males. Lemah lan males. Ampun sampai kula awake lemah, gampang loro, gampang gopokan nggih. Tur aja sampai kula kena penyakit malas. Terus nomor 5 nomor 6 jenengan lindungi kula saking penyakit juben kali bukhel. Juben niku wedian. Nek bukhel niku medhit. Ampun sampai kula duwe penyakit wedi ya, kake lapo-lapo wedi, kake lapo-lapo wedi. Akhirnya gak maju-maju. Turun jenengan lindungi kula saking penyakit medhit. Dadi kosok baline jenengan dadosno kula wong sing longan. Terus nomor 7 nomor 8 jenengan lindungi kula saking terlilit utang. Ojo sampai kula duwe utang suwi niku min ghalabati daini. Dan riwayat lintune dolaatid daini padha sahih niku. Wa qahrir rijal ojo sampai kula dipeksa wong. Ojo sampai kula ditekan wong. Nah niku donga-donga ta'awud. Enten malih sing biasane jenengan apal niku donga nyuwun reksa saking neraka nggih. Allahumma inni a'udzubika min adzabin nar wa min adzabil qabri. Muga-muga ditulungi Allah, dilindungi Allah saking siksa kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamati. Lan mugi-mugi direksa Allah saking cobane urip lan cobane mati. Mergo urip niku enten cobane, mati ya enten cobane. Lah niku nyuwun perlindungane teng Allah kabeh. Terus terakhir wa min fitnatil masihid dajjal. Nyuwun reksa teng Allah, dilindungi Allah saking cobane Masih Al-Dajjal. Sing pikantuk gelar Al-Masih niku kalih. Siji kafir nemen, siji mukmin nemen. Sing kafir nemen nggih niku Dajjal. Makane Dajjal niku salah satu julukane Al-Masih Ad-Dajjal. Niku julukan saking Allah Isa Al-Masih. Padha-padha Al-Masih tapi beda artine. Nek Nabi Isa Al-Masih alaihi salam niku Nabi Isa sing seneng berkelana. Seneng berkelana. Bahkan diceritakno Nabi Isa niku mboten gadah griya, mboten gadah dalu mboten. Dolan rono, dakwah rono, genti rono, turu sak oleh Gono pokoknya iyo dituruni.
Bahkan ten riwayat niku Nabi Isa niku nate bantalan boto. Dadi bantalan nganggo boto. Niku mawon ditegur kali Allah. Bantalan karo boto ditegur karo Allah. Terus Allah, Nabi kok kedonyan, bantalan kok nganggo boto. Kali Nabi Isa dibucal ganti bantalan tangan. Makanya para nabi niku adat tradisine nek sare niku bantalan tangan ngoten. Nah, kita bantalan tangan oleh 2 menit gringgingen bisa. Sekak kuat kan umpamane duduk nabi. Terus sing Al-Masih pendajal niku maknane Al-Masih sing dibusek. Kan mergo salah siji motone dajjal niku picek. Nah niku dilindungi Allah saking dajjal karena cobane dajjal niku lintas daerah. Aja ngira terus aku meneh mati nang gendol lan dajjal paling yo daerah-daerah kono mboten, Pak. Tidak ada dunia kecuali pasti dijajah oleh dajjal. Kecuali Mekah kali Madinah. Nek pengen gak dijajah dajjal yo matine nang Mekah Madinah. Saged jenengan melih mati nang Mekah Madinah. Nah, salah satu supaya kita dilindungi saking cobane dajjal ngangge donga niku wae. Allahumma inni a'udzubika min adzabin nar wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Utawa cara kedua niki sing sakjane pun biasa jenengan lampahi nggih niku ngulinakno maos surat Al-Kahfi ben malam Jumat utawa dina Jumat. Sing apik niku dina Jumat isuke. Wah, Al-Kahfi wae, Pak. 111 ayat. Luwih akeh timbang Yasin. Nek Yasin nang ngene Quran sing normal nggih niku paling 1, 2, 3, 4, 5, 6 halaman nek Yasin ten Quran. Nek Al-Kahfi iso 12 boten 12 halaman. Ayat lumayan dodo. Wah. Nah, niku nek iso maca komplit, syukur maca komplit ya diwaca komplit, Pak. 112 utawa 111 las-lasan lah kok kesupen. Niku nek saged kabeh. Sapa sing maca Fawatihil Kahfi wa khawatimiha sing maca ngarepe Kahfi 10 karo mburine surat Al-Kahfi mongko direksa dijaga Allah saking cobane dajjal. Nek saged ya komplit, nek mboten saged ngarep karo mburine. Nek mboten saged jek kakean 20 ayat jek kakean, jenengan pek mburine. Nek pengin ngepek salah sijine jenengan pek mburine 10 tok. Jek kabotan gak usah diwaca, wis bah. Temokno dajjal aku wis senggel aku wis. Pun niku nggih. Terus enten malih riwayat lintune niku wa udzubika min an arudda ilayya min an arudda ila ardhalil umur. Niku salah satu ta'awudhe Kanjeng Nabi. Nggih niku nyuwun reksa aja sampai dibalekno nang ngene umur sing kina. Ngapunten nggih pipis sak nggonku, ngengek sak nggonku, mangan cemot kabeh sampai ka karena urubillah masyaallah niku cobane apa niku. Ten Yasin niku waman mu'ammirhu nunakkisu fil khalq nggih ten Yasin. Sapa wonge nek didawakno umure karo Allah, karo aku Allah. Maka tak sudo penciptaane, tak sudo nikmat fisike. Niku masyaallah enten tiyang niku diparingi nikmat umur dawa. Dosa. Malah masyaallah ten tangga kula ten mriku niku enten wong tuwa niku ngampun lho. Tambah tuwa iku tambah misuhan, Pak. Dadi wong dalan wong liwat wong dodol apa dipisui, Pak.
Goreng. Nuk. Tambah tuwek tambah. Niku anak putune ya keluargane ya nelongso, delok ya isi. Wong liwat ya sak. Niku dicoba, makane donga niku. Allahumma inni a'udzubika min an arudda ila ardalil umur. Ya Allah, jenengan reksa kula aja sampe didadekno dibalekno teng ngene umur sing hina. Lah berarti nek gak pengen dadekno umur sing hina lah umure cendhek-cendhek. Nah, kita niku ndonga njaluk umur dawa plus karo sehat lahir batin enak niku. Allahumma tawwil umurana utawa umrona wasah ini umur cendhek donga ben diparingi husnul khotimah. Terus kemudian beberapa dongane malih iki sing terkenal malih saderenge salam, badane tahiyat tapi saderenge salam niku ndonga Allahumma tsabbit qalbi ala dinik. Nah, ini terkenal nih. Ya Allah, tetapkan saya atas agama Islam, atas agamamu ben tetep mantep tenggene agama Islam. Jadi kesunahan sabari salat itu enten sunah donga, enten sunah zikir, kesunahan zikir. Sabadane salam niku kan kita zikir. Nek imam enten tambahan malih. Nek badha salam imam nggih, khusus imam nggih niku kongkon ngubah posisi lenggahe. Dan beberapa hadis Kanjeng Nabi niku mantun ngadep ngilen, ngadep kiblat, badha salam niku ngadep jamaah. Langsung putar 180 derajat. Dan beberapa riwayat kita fikih niku cukup 45 derajat. Ngadep arah tengene. Dadi wau kan ngapunten nggih, wau kan ngadep ngilen mriku. Berarti nengene ngene. Nah, merubah. Dan fikih kenging napa kok merubah tempat duduk kangge imam khusus menandakan salat. Nek imame pancet ngadep ngilen, pancet posisine lungguh tawarruk, niku makna masbuk mboten pirsa. Apa maneh suarane gak sepira krungu, akhirnya dikira lho iki wiritan apa cek salat, akhirnya nderek salat padahal wis makane nek ngerti imame wis berubah posisi ngopo ngadep ngalir ngopo ngadep ngetan iki berarti status salat jamaah sudah selesai. Berarti makmum masbuk goleki wong liyane sing jek salat kangge jamaah. Niki hikmahe ngoten. Terus kelampai wiritan iki monggo saged ten hadis Kanjeng Nabi niku inna raf as-sauti bidzikri fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat niku wiritan banter niku zamane Rasulullah tasih sugeng. Dadi Rasulullah nggih sugeng para sahabat niku wiritane ya dibanterne. Ya bareng-bareng ya dibanterne. Dadi zikir jama'i namine. Zikir bareng-bareng. Pengen dhewe-dhewe mboten disalahne, mboten napa-napa. Kan enten nggih sebagian masjid musala niku wiritan dhewe-dhewe. Jangkepi 100 niku maca la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku jangkepi 100. Lah ten kita kok mboten langsung tasbih urutane macam-macam niku sakjane tergantung kulinane kita, Pak. Nah, kita kan mantun salam kita wiritane astagfirullahaladzim. Nggih ngoten nggih. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum. Sing bener niku nggih astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum. Ngangge fathah. Mergi lima alladzi la ilaha illa hu al hayyul qayyum wa atubu ilaih. Beda nang la ilaha illallah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Nek sing ayat kursi niku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bener ngangge dhamma. Tapi nek sing ten istighfar ngangge fathah.
Niku sing ngertos lari pondok niku. Enten istilah nasab kali istilah rafa. Nek domah niku rafa, nek fathah niku nasab. Terus istighfar. Ini apa istighfar? Nggih, mergi istighfar niku kangge ngistighfari kekurangane salat. Kita salat kan ngapunten nggih. Jenengan salat pun ngrasa sempurna dereng. Dereng mesti enten kurang nggih. Napa khusyuke, napa wacanane macem-macem lah. Kita nyuwun ten Allah muga-muga kesalahan kekurangan ten salat niku disepuro kali Allah. Tur waosan istighfar sing kita waos badha salat niku salah satu fadilahe niku ndadekno husnul khotimah. Nabi piyambak sing dawuh. Sapa wong maca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa in kana mithla zabatil bahri. Bakal disepuro dosane kali Allah senajan dosane akeh sak untuke segoro. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Mantung-mantung kita sambung la ilaha illallah. Dan riwayat lintune niku digabung kali Allahumma la mani alima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda li fadli wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Niku ten riwayat lintune. Nek jenengan boten kulino nggih boten napa-napa. Oke niki kula dedakan sedang niku enten riwayat ya Pak. Jadi para ulama nyusun wiritan niku mboten ngawur. Ngajari ten kita mboten ngawur. Mergi enten riwayat kantun nek urutane bebas karena Kanjeng Nabi riwayat wiritan awal sampai akhir mboten enten. Pedhot-pedhot riwayat ini. Ba'da salat khalfa kulli salatin, dubura kulli salatin maos niki. Riwayat intune maos niki lah kali ulama digabung-gabung. Endi sing didhisikno, endi sing akhir. Ten Masjid Agung kok Masjid Agung. Masjid Sunan Ampel mawon lho. Padahal pada Jawa Timur pada Surabaya niku mboten sami, urutane mboten kan ping pindho. Ngono niku. Dadi mari wiritan sing apa tasbih niku terus ndonga, terus wiritan maneh, terus ndonga maneh ping pindho. Karena riwayate benten-benten ngoten niku. Bebas. Pun. Mantun-mantun nomor 3 nggih enten wiritan, enten donga, badhe salat niku lho. Dewe-dewe monggo sareng-sareng monggo. Terus yang ketiga niku kesunahane niku musafahah. Salaman cocok niku. Cocok niku musafahah. Nah, salaman sing apik badhe salat niku sak badane wiritan, sak badane donga niku sing paling apik. Sak mantune salam-salaman angsal mboten napa-napa, tapi ganggu wong wiritan. Sakjane apike niku wiritan wis mari, ndonga wis mari kaya jenengan niku terus ngadeg terus Allahumma sholli niku apike. Karena wiritane pun bar, dongane pun bar. Lah musafahan niku napa hikmahe? Jaluk sepuro nang sepadha padha. Dadi salat sampai wiritan donga memenuhi hablum minallah. Salam-salaman memenuhi hablum minan nas. Dadi metu musala, metu masjid lunas Pak. Mboten duwe dosa nang ngene Allah. Mungkin kebiasaan berdoa yang secara bersama-sama Nggih. Mungkin kepentingan kita beda. Nggih. Ada jamaah yang belum punya anak mau berdoa punya anak, cuman imamnya nggak ada doa itu. Nggih. Kita mau berdoa sudah berdiri salaman. Akhirnya terus kita kan nggak jadi berdoa itu gimana kalau misalkan kasus ini hanya contoh kasus lah. Nah, doa niku nek kan wau zikir iku enten zikir kali doa iku enten dua macam cara, dua thariqah. Enten sing munfarid furoda dewi-dewi, enten sing jama'i bareng-bareng. Nek bareng-bareng berarti melok komando imam. Baik urutan wiritan gawe dhamir jamak utawa gangge dhamir mutakallim ma'al ghair. Jenengan pilih donga sing na utawa lana. Niki pengeling. Aja milih sing li apa ni iku egois. Makanya itu kan. Paham pertama niku beda sakjane mboten salah, Pak. Umpama enten imam kok ndonga Allah maghfir li dunubi gak salah. Tapi makmum gak wajib ngamini. Ngenake ndonga gawe awake dhewe.
Gawe jamaah gak didongakno. Kadang imam mboten paham. Gak iso milih donga. Donga niku nek ni utawa li niku donga kangge awake dhewe. Lah lek dadi imam kan berarti kudu ndonga bareng. Jenenge nek ndonga Allahumma firli dzunubi walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira niku nek ijen. Nek ijen, tapi nek bareng-bareng ngangge lana. Allahumma fir lana dzunubana walidina warhamhum kama rabbauna shighara. Boten shaghira tapi shighara. Niku nek gak kontok iso iku. Terus utawa ngene, jenengan pilih teng Quran sing na langsung. Rabbana dzalamna, kan langsung na niku, gak usah ngrubah. Rabbana dzalamna anfusana, Rabbana hablana iki kan. Terus terakhir Rabbana. Donga dhewe sing dereng dicakup kali makmum. Maka yo napa dongane? Padahal kita kan pun sampun ngadeg. Maka dongane sak baris siji, sak dongane didelek sak baris salat sunah. Nah salat sunah kan dhewe-dhewe bisa. Karena bar salat sunah itu tetap disunahno wiritan, zikir termasuk donga. Utawa dideleh sadurunge salam. Dideleh kan sebelum salam kan tidak ada doa bersama-sama. Kabeh kan meneng-menengan. Innaka Hamidum Majid. Wis kabeh meneng-menengan. Donga dhewe-dhewe karo ngenteni imame salam. Utawa jenengan deleh tenggene sujud. Ben sujud jenengan donga. Nek donga niku donga niku enten kalih banterne mboten napa-napa. Tapi nek ghairu maksur niku enten sing Arabi, enten sing Ajami, hati-hati. Nek sing Arabi ngangge basa Arab mboten napa-napa jenengan maca. Umpama jenengan pengen duwe keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Terus jenengan donga sing ghairu maksur. Mboten teko Quran, mboten teko hadis. Gawe basa Arab dhewe. Allahumma ja'al ahlana minas sakinah warahmah mal mawaddah wal barokah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Allahumma ja'al fi ahlina sakinah mawaddah. Jenengan damel dhewe mboten napa-napa. Maksudnya jenengan waca ten lebeti mergo ngangge Arabi ngangge basa Arab. Tapi nek jenengan donga ngangge Jawa, mboten angsal diunekno ten lebeti salat. Nek dibatin mboten napa-napa, tapi nek basa Arab ora oleh nganggo basa Jawa ora oleh. Makane biyen enten viral beberapa tahun yang lalu, 10 atau 20 tahun yang lalu. Enten wong Malang gawe acara salat bahasa Indonesia. Bu jenengan nate pireng napa mboten? Salat bahasa Indonesia. Allah Maha Besar. Segala puji bagi Allah. Enten Pak. Yo enek makmum ya. Ini wong gendeng yo ana sing netutno yo. Makane hati-hati mangko wis lan tenggene rukuk saged. Kan dhewe iki kula aturaken nek ten sujud rukuk mboten angsal maca Quran. Sing diakeh nang sujud rukuk niku takzim ten Allah, zikir ten Allah kali donga diakehno mboten napa-napa. Terus dicicil sadèrènge salam, bandane tahiyat innaka Hamidum Majid kali sadèrènge salam. Nah, bar niku nek pancen zikire jama'i, jenengan melok apa jare imam. Tapi nek imame kok jenengan pireng ana maca sing ni utawa li lek sing donga pas wae donga, maka jenengan mboten usah amin mboten napa-napa. Mergo niku imam egois niku ditegur niku kali. Inna nas'aluka niku cocok niku ngangge nana kabeh. Inna nas'aluka salamatan fiddin aman Rabbana hablana Rabbana dzalamna terus terakhir Rabbana atina sing penak-penak ae. Nek sing li kudu dirubah.